Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'matillah. La haula wa la quwwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم نار. Al-Ayah. Shadaqallahul Azim. Ibu-ibu jamaah pengaosan rahimakumullah, moga kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita tasih pinaringan kathah kenikmatan. Nikmat sehat. Sehat boten ibu-ibu? Alhamdulillah. Sehingga saged dugi mriki. Macem-macem enten sing jalan kaki mriki, enten sing nite motor, enten sing nite ojek cinta, nggih. Diterke bojone, nggih. Luar biasa berbondong-bondong ke tempat yang luar biasa unik dan antik, ya. Musola Tahajurah. Kula niku madosi artine apa tahajurah niku bahasa Arab. Jebule singkatan Bu nggih. Sing tingkatan sing gadah. Nggih. Lah niku. Alhamdulillah niki perdana apa nate ten mriki? Perdana. Lah rencana apa perdana tok apa badhe enten terusan iki? Mangke tak dipikirke nggih. Biar manfaat niki nggih, damel musala nggih ora mung hanya nggo salat tapi nggih pengaosan. Ibu-ibu jamaah rahimakumullah, kita juga bersyukur alhamdulillah dinten niki tahun baru Islam. Nah kalau takkan niki tanggal pinten jenengan jawabnya tanggal pinten Bu? Tanggal setunggal. Nggih. Nasionalnya tanggal pinten? 19 nggih, pas 19 Juli. Apal. Dan inilah tahun baru Hijriah. Nggih. Minimal jenengan ngertos lagi nami-nami bulane. Bulan sing paling apal ning Hijriah niku ya Ramadan Bu nggih. Ibu-ibu jamaah rahimakumullah, tema sing badhe kita bahas nggih menika upaya menjadi ibu yang sabar dan ikhlas. Niku lha menjadi seorang wanita yang sabar dan ikhlas. Niku memang nggih, kita sebagai tiang muslim niku memang jadi aturan bagaimana Islam mengajarkan. Nggih. Bahwa memang panjenengan sebagai ibu-ibu niku nggadahi kewajiban niku kedah dilampahi kanthi sabar lan ikhlas. Sabar niku maksude tetep tabah, ora bersula. Ikhlas niku maksude nggih panjenengan sing diruru nggih menika ridhanipun Allah taala. Niku. Jadi di samping kewajiban-kewajiban jenengan sebagai seorang istri, sebagai seorang ibu, jenengan dalam ajaran Islam niku dimuliakan ibu-ibu. Nggih. Ibu-ibu niku dalam Islam sangat dimuliakan. Padahal saderenge Islam niku ada di Jazirah Arab pada waktu itu, krono Islam niku hadir di Mekah, hadir di Madinah, Mekah, Madinah dan Arab niku. Biyen niku tiyang estri niku boten dimuliakan kali tiang-tiang jaler waktu semono. Nggih. Jadi Nek kita tinggali sejarah tiang-tiang Arab niku nggih, Arab biyen jahiliyah niku nikahi wong wedok niku sampai ora siji loro, Bu. Puluhan. Nggih. Duwe bojo 50 to ora gelem jenengan dadi bojone. Jatahe kapan tekone jenengan nggih? Misale madune iki ana 50. Lha niku. Lan tradisi jahiliyah nggih, misale tiyang jaler niku nggih gadhahi estri kathah, tiyang jaler wau niku sedo, istri ini niku diwaris kali lare-lare ini. Nah, itu tradisi Arab jahiliyah niku mekaten ibu-ibu. Jadi nek misale ning ajaran Islam hadir nggih, kemudian kok tetep baik enten ajaran wong lanang itu nikah unjul dek siji, jenengan ojo delok kemudian wah wong lanang seneng iso nikah unjul dek siji. Namine nopo nikah unjul dek siji tiyang jaler? Poligami nggih. Lah niku nek ningali sejarah biyen wong lanang niku nikah mboten dibatesi. Duwe bojo 15, duwe bojo 20, duwe bojo 30. Niku Arab jahiliyah niku biasa. Nggih. Niku kita saderenge bahas wong wedok ning Islam, seorang ibu, seorang istri kon sabar, kon ikhlas niku nek ningali sejarah tiyang estri biyen sarunge Islam disyariatkan ten Arab niku, Arab niku Arab jahiliyah, wong wedok niku ora berharga. Nggih. Dan ini Islam hadir. Nggih. Betul-betul memberikan hak, memberikan angin segar bagi kaum wanita. Sing maune niku wong lanang bebas kawin sampai akeh nemen, Islam hadir. Nggih. Napa? Lan niku wau nikahi dibatasi. Nggih, lan niku ora itu kemudian wong lanang nikah sampai dhewe sampai puluhan, mung hanya dibatasi ten surah An-Nisa niku nggih. Niku jenengan ampun kemudian menafikan ke orang nganggep, aja ora nganggep ayat niki Bapak Ibu-ibu nggih. Jadi niki ayat Al-Qur'an sing kedah diimani nggih. Jadi teng ayat ini dijelaskan bahwa kaitane kalian wong lanang niku untuk nikah punjul siji niku enten ayate. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dzalika adna ala ta'ulu. Al-ayat, sadaqallahul azim. Jadi wong Arab waktu semono nikah sak penake dhewe, mangke Allah Taala ngeki aturan. Ora kena wong lanang nikah sampai akeh nemen. Dan niki Islam datang memberikan nggih aturan niki. Maka nikahilah perempuan yang kamu senangi, nggih, dua, tiga atau empat. Tetapi jika kamu khawatir tidak akan mampu berlaku adil, maka nikahilah seorang saja. Niku dan Islam niku mekaten semangatnya semangat monogami, ibu-ibu. Allah Ta'ala niku ngajarane semangatnya monogami. Monogami niku bojone siji wae. Niku wau itu loro, telu, papat, tapi adil. Nek wedi ora adil ya siji wae. Nggih. Baik, makanya Islam niku hadir bukan hanya untuk orang ambu kembang. Islam hadir niku untuk manusia sedunia. Neng ambu kembang mungkin wong lanang bojone punjul siji umum napa mboten, ibu-ibu? Umum. Dan jenengan bojo nomor pinten? Ora umum mungkin ten mriki nggih. Makanya tiang ambu kembang ibu-ibu ini ditawani jenengan diracun kalau dimadu mulai pundi. Ora kabeh. Lah niku. Jadi mriki mungkin tidak wajar, tidak umum, tidak lumrah. Tapi kita tidak boleh mencela ayat ini. Di tempat lain mungkin biasa. Nggih, contohnya ten Arab piyambak nggih. Arab piyambak niku apa, supir taksi ini bojone telu. Nggih. Ten mriku pun biasa. Nggih. Ten mriku niku enten malih mencarikan nggih istri untuk suami. Berarti apa? Kan berarti sama-sama semangatnya di madu juga. Maksud kula, tema sing badhe kita bahas niku lho, wanita niku sudah dimuliakan dalam Islam. Biyene wong kawin sak penake dhewe akeh dibatesi, ora iso adil, siji bae. Nggih. Semangat ajaran Islam niku mekaten. Kemudian Islam mengangkat derajat wanita. Dulu wanita itu tidak punya hak waris, ibu-ibu. Nggih. Sebelum Islam datang, wanita itu tidak punya warisan, oleh itu hak waris. Sehingga Islam datang, meskipun dibedakan yang wong lanang wis pikul, wong wedok niku sak gendongan. Nggih. Lah niku aja ndelok, ah, ora adil kok Allah Taala. Aja ndelok kopi ini, ndelok maune wong wedok ora duweni. Dan saiki enten aturan Islam wanita dimuliakan tadi dapat mendapatkan hak waris. Zaman jahiliyah mboten enten wong wedok itu warisan. Wong wedok wis kaya niku wau nggih. Kaya ora berharga nggih. Bojo akeh nemen nggih. Dan wong wedok niku seolah-olah ora berharga. Tapi sekarang umat Islam yang perempuan muslimah ya, ajaran Islam memberikan tadi ya hak kepada para wanita. Apalagi dalam Islam sangat menjunjung tinggi ya, yang namanya menika wanita, seorang ibu. Ya, ibu niku menjadi apa namanya, kuncinya surga. Ibu niku. Dan ini bagaimana panjenengan sebagai seorang ibu menjadi seorang ibu yang pantas untuk dihormati, yang pantas untuk dimuliakan, karena jenengan itu termulia, apa, mulia, orang mulia. Anak-anak yang jenengan memuliakan jenengan. Sehingga jangan sampai jenengan punya watak yang tidak mulia. Oke. Sebab kata anak-anak durhaka krono ibune niku memang tidak pantas untuk dimuliakan kadang-kadang nggih. Ibune niku sok jengkelan karo anak niku, tidak punya rasa kasih sayang. Kalau mau nonton ten YouTube enten nggih, seorang bapak kok dendam karo anake. Gara-garane napa? Ketika mau melahirkan niku doktere ngei pilihan, saya diselametke anake apa ibune. Nggih, jare bojo lanange yo men ibune barang, kok anak gampang muga-muga dikei maneh. Memang jawabnya ya kalau anak kan bisa buat lagi ini sopo. Jangan niku paling boten kan, nggih. Niku sing lanang mekaten, tapi bagi seorang ibu dia ternyata milih yang diselamatkan anaknya. Luar biasa niku seorang ibu niku. Akhirnya meninggal dunia ibunya, yang selamat anaknya. Lagi bapak atau suami ini dendam dengan anaknya. Gara-gara sampai gara-gara kowe bojoku mati karo anake ku dendam. Sampai betul cilik isine ora kasih sayang. Diajak, diajak, diajak sampai gede diajak, diajak, diajak. Tidak ada rasa kasih sayang. Nggih. Dan itu setelah ditanya ternyata dia mengakui bahwa dia dendam dengan anaknya gara-gara anaknya lahir selamat, bojone meninggal dunia. Padahal bojone niku cinta pertamanya, jengkel karo anaknya. Dan itu mau maksudnya dari kisah itu berarti pengorbanan seorang ibu luar biasa. Nek jenengan kira-kira sing ditawani pripun, ibu-ibu? Arep lahiran ki angel kabeh, nek arep milih ibune apa anake, jenengan jawabnya napa, Bu? Apa jenengan sing angel kabeh kan pilihane. Kadang-kadang nek mekaten nggih kondisi tertentu nek sing diselametke ibune, Engko larene mboten selamat. Nggih, nek sing diselametke larene, ibune mboten selamat. Dan niku nek luar biasa pengorbanan seorang ibu mangke betul-betul rela dirinya meninggal demi anaknya biar hidup. Jadi ibu nggih, orang ibu, makanya dalam hadis yang populer ada sahabat bertanya kepada Nabi, "Ya Nabi, kepada siapa aku harus berbakti?" Nabi menjawab, "Ummuka," ibumu. Nggih. Terus kepada siapa lagi, ya Nabi? "Ummuka," ibumu. Terus kepada siapa lagi? "Ummuka." Jadi jawab ibumu, ibumu, ibumu sampai tiga kali. Terus kepada siapa lagi? "Abuka," bapakmu. Jadi setelah ibu tiga kali, bapak kemudian, supaya apa, Nabi ini diperbuat baik prioritas. Ya. Dan itulah seorang ibu dimuliakan dalam Islam. Ya. Dan itu. Jadi menurut syair Rhoma Irama, jenengan apal boten lagu Keramat? Ibu luar biasa ini lagu Keramat niku. Nah, arep jaluk donga rasa ring tempat-tempat keramat. Keramat ini yo ibu niku keramat nggih. Donga ibu dikabulkan nggih. Terus napa lawan donga laknate juga dikabulkan. Makanya banyak kisah kaitan dengan seorang ibu yang didurhakai anaknya, anaknya langsung dapat hukuman kontan di dunia. Nggih. Nah, dalam sejarah Islam dikenal kisah Alqamah. Alqamah itu sahabat Nabi yang taat, sholatnya sregep, posone sregep, infaknya sregep. Tapi ternyata dia melukai dan termasuk mendurhakai ibunya. Nggih. Waktu itu Alqamah ketika sakaratul maut begitu susahnya. Angel dituntun kon syahadat, kon la ilaha illallah angel. Ning opo iki Alqamah? Wong rajin salat, rajin poso, sregep ibadah. Lah, dikon muni kalimat thayyibah kok angel. Nggih. Nabi taken, iki Alqamah kuwi sing duwe wong tuwa apa ora? Nggih, tasih gadah sing Nabi ibu, ibune sik enten. Terus Nabi kongkon karo sahabat, "Eh, tolong ibune kon rene, utawa nek ora mampu kok aku sing tak rono." Nggih. Dan niku disusul kalih para sahabat. Nggih. Dan niku Alqamah sing masih sekaratul maut, ibune dikabari kae larene arep meninggal angel. Nggih. Lalu niku kemudian dalam riwayat itu diterangkan saking marahnya tidak mau hadir orang, saking jengkel. Ternyata apa durhakanya Alqamah? Alqamah itu lebih mengutamakan istrinya daripada ibunya. Nggih. Kadang-kadang melukai hati ibu. Dan ibu. Kalau seorang anak laki-laki berbakti kepada ibu, orang tua itu utama. Nggih. Tapi kalau seorang perempuan berbakti kepada orang tua ketika dia gadis, prioritasnya orang tua. Tapi kalau sudah bersuami, prioritas utamanya adalah suami. Ini oke. Atau sampai kemudian seorang istri ngiri-ngiri suami ini kon mendurhakai bojone, apa, mendurhakai ibune, ampun. Iku malah kalau kaya Alqamah. Kalau iku akan meninggal dunia disusuli, saking jengkel ora gelem, kemudian diancam, mono kabari maneh, nek ora gelem teko ya berarti harus dibakar nih Alqamah. Ketika dikabari mau dibakar, ibunya pun oke, meskipun semarah-marah seorang ibu, akhirnya mendatangi juga dan memaafkan Alqamah ya, memaafkan kesalahannya Alqamah, kemudian Alqamah bisa meninggal dunia. Ibu ya, jadi balasannya di dunia langsung. Kalau kisah legenda di Indonesia ada kisah nopo, ibu-ibu, saya jadi watu Malin Kundang, nggih. Niku kisah-kisah banyak ada di YouTube niku, anak yang durhaka kepada orang tua menjadi kayak hewan, dikutuk oleh Allah jadi kayak kambing. Ada lagi yang menjadi ikan pari, macam-macam instan. Itulah jenengan ibu-ibu, seorang ibu niku dungone. Makbul, terkabul. Makanya aja sampai ceplas-ceplos. Nggih. Misalnya jenengan beli larene, misalnya sapa sing biasae arane Irgi, ora ana juara acara Irgi ya. Irgi misalnya ora, oh, dasar budek kok duwoke jenengan. Ampun ceplas-ceplos mekaten, Ibu-ibu. Nggih. Lesane jenengan niku luar biasa. Makanya aja sampai kemudian mau niku mengatakan kata-kata yang tidak baik untuk anak. Oh dasar ini nyepatane sing apik. Oh, sugih besok-besok, nggih. Sugih besok. Lho, disepatane sugih, Bu, men sugih temenan. Niku lah, jadi panjenengan dikasih kehebatan, kelebihan, nggih. Kemudian dalam riwayat yang populer, ridallahi fi ridal walidain wa sakhatullahi fi sakhatil walidain. Ridha Allah ada pada ridha kedua orang tua dan kemurkaan Allah ada pada kemurkaan kedua orang tua. Jadi ini orang tua panjenengan sebagai ibu niku tadi nggih diberi posisi yang luar biasa. Nggih. Nek jenengan ridho, anak-anak yang jenengan niku diridhoi, disenengi jenengan niku Allah bakal ridho. Tapi meskipun amale akeh, tapi kalau jenengan niku mboten paring ridho, Allah mboten paring ridho, Ibu. Niku mekaten, nggih. Kemudian niku mau keistimewaan jenengan, terus tanggung jawabnya nopo? Tanggung jawab sebagai seorang wanita, seorang istri, nggih. Niki enten hadis an Abi Ali Talq bin Ali radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza da'a rajulu zawjatahu li hajatihi falyatihi fa in kanat ala tanur. Nggih. Rasulullah bersabda, apabila seorang suami mengajak istrinya untuk berhubungan, maka ia harus memenuhi walaupun ia sedang masak di dapur. Ini kewajiban jenengan, Bu. Mau istimewa. Ini kewajibane padha wae guys jenengan kon sabar dalam menjalani kewajiban. Jenengan sing masak ning dapur, bojone jenengan jaluk, tinggalke dapure, Ibu-ibu. Nggih. Tapi dipateni ra kompore, nggih. Enten boten sing kados niku, Ibu-ibu? Zaman maten aja. Saiki ta wis ora gelem, nggih. Ini zaman manten aja kiri kan boten niku. Niku meskipun sining pawon, bojone ngejak, "Bune." Rara-rara wedoke kuwi kode dulu ngene, kode napa? Ngetik, ngejajar ngejak ngetik, nggih. "Bune, ayo ngetik." Jare bune, "Iya, Bu, Pak, sabar, lho maneh. Tanggung." Ngejak mana, "Ayo, Bune, ngetik." "Ya, Pak, sabar, bisa iki dari kertas ini. Kita bune mateng. Lah, iki wis mateng." Ya, bojone ulul-ulul ning kamar. "Ayo, Pak, jaran ngetik." Dari bojone, "Ala, kesuwen, wis tak tulis tangan," gitu. Ora diketik lagi. Dan itu kadang-kadang betul-betul Islam itu ngajari saking besarnya hak suami. Jenengan kewajibannya bekti karo suami, Ibu-ibu. Sing sing ganja suami, nggih. Niku luar biasa. Seorang istri niku nggih kedah sabar mau menghadapi tugas untuk apa namanya, mengabdikan diri kepada suami. Enten malih hadis law kuntu amiran ahadan ayyasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Seandainya aku boleh memerintahkan seorang untuk bersujud kepada seseorang, niscaya aku menyuruh seorang istri bersujud kepada suaminya. Niku saking gedene hak suami, Ibu. Seandainya itu menuso sujud karo menuso, kuwe wong wedok, seorang istri ini pun bersujud kepada suami. Nek entuk, tapi kan bukan entuk nggih, tapi sing penting taat. Seorang istri taat kepada suami. Nggih. Nikulah yang menjadi tugas jenengan, bekti kepada suami. Nggih. Niku tugas. Sebab kaitannya dengan Bapak Nabi ini kaitan dengan berbakti, ya, berbakti kepada suami itu memang menjadi tugas pokok, ya, seorang istri. Hadis, ya, saya kaitannya dengan Bapak Nabi ini, wong wedok niku aja gelem salat lima waktu niki. Idza salat al mar'ah, nggih, khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha, qila laha udkhulil jannah min ayyi abwabil jannati syi'ti. Jika seorang wanita menunaikan sholat lima waktu, berpuasa di bulan Ramadan, menjaga kemaluannya dan mentaati suaminya, niscaya akan dikatakan kepadanya, "Masuklah ke dalam surga dari pintu manapun yang engkau mau." Hadis riwayat Imam Ahmad. Niku wong wedok belum sholat lima waktu, posone bulan Ramadan, menjaga kehormatan, nggih. Wong wedok rasah gonal-galen, rasah lenjeh, nggih. Oh, senenge dipoto cekrek, upload, aduh. Kalenge kato cekrek, upload. Mana sing di video, ya Allah. Lah, itu berarti harus menjaga kehormatan. Lah, kalau atau pingin promosi atau dodolan lewat online, jenengan yo jilbaban ra, nggih. Jilbaban, monggo sing dadi tumbas iki saiki model seperti ibu-ibu, nggih. Dodolan lewat TikTok, nggih. Jadi ojo sampai kemudian ngumbar aurat, ora iso menjaga kehormatan. Nggih. Jaga kehormatan. Kemudian bekti, ya, taat kepada suami. Niku nanti kalau suaminya ridho, otomatis Allah akan ridho dan nanti di akhirat akan ditawarkan kepada wanita tadi, "Silakan masuk surga dari pintu mana saja yang kamu kehendaki." Niku mekaten, ibu-ibu, nggih. Jadi betul-betul, nggih, napa namine, soal ridho orang, ridho suami bagi jenengan seorang istri niku tugas mencari ridho. Ini ayyumal imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil jannah. Niki, ibu-ibu. Setiap istri yang meninggal dunia dan suaminya meridhoinya, ia pasti masuk surga. Nggih. Hadis riwayat Imam Tirmidzi. Jadi jenengan itu tugasnya nuru ridane wong lanang, ibu-ibu. Wong lanang, nggih, jenengan meninggal dunia sing lanang ridho, "Nanti ya Allah, aku seneng duwe bojo koyo bojoku iki, mati yang temenanan kelangane," dalam arti yo seneng duwe bojo sing taat wektu uripe, wong lanang ridho, niku balasannya surga. Mau niku jenengan nuru ridhone wong lanang, surga, nggih. Misalnya jenengan saiki ditakdirke duwe wong lanang nyemengit, ana Prabu sing duwe bojo sing nyemengit. Pakai orang. Jenengan buka donga ning Al-Qur'an ya sampe jenengan, nggih, surah Al-Furqan ayat 74. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Niku dongane, Bu. Nggih, ya Allah, kula nyuwun dumateng jenengan, ya Allah, nggih. Rabbana hablana min azwajina, nggih, dumateng napa namine, pasangan kula, nggih, bojo kula, nggih. Wa dzurriyyatina lan keturunan kula, qurrata ayun, sing nyenengke ati. Nggih. Duwe bojo sing nyenengke ati, ya bener bojoku tah ireng ora ganteng, tapi mesrane nemen nek ora omah. Seneng mboten? Wong itu kan di masalah seneng, nggih. Lah, niku bali-bali agake bawa kembang kaya zaman pacaran, nggih. Ora umum, nggih. Mau masjid, nggih. Lah, niku dadi dilalah ini jenenge takdir kan jenengan bojone kuwi wis takdir jenengan. Tinggal donga carane Allah Taala paring nek atine seneng tentrem duwe bojo. Muga-muga sing saiki bojone nyemengit, muga-muga bali ngaji ora nyemengit, Allahumma. Lah, gitu ora mau diamalke iki. Rabbana hablana, mangke tinggalaken surah Al-Furqan 74 niku. Nah, iku. Sebab jenengan gelem ora gelem kuwi tugas utamane nuru ridane wong lanang. Nggih. Ya macam-macam wong lanang, nggih. Ana sing galak, ana sing plak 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 plak. Nggih. Muga-muga aja kalau bojone jenengan mboten mekaten, Ibu, nggih. Kadang-kadang wong lanang nek delok ning sinetron kan nggih. Wong wedok salah sithik plak nggih. Dan niku ampun mekaten, mugi-mugi. Lan niku padahal tugas jenengan kon bekti karo wong lanang. Nek wong lanang iku qurrata a'yun, nyenengke ati kan, jenengan padha gaweke kopi iki yo seneng, Bu. Dan niku lah dadi mau nggih. Wong lanang niku jenengan kuat niku kon sabar, makanya kon sabar, kon ikhlas niku mau tugas jenengan melayani wong lanang. Nggih. Kemudian jenengan melayani suami, kemudian jenengan juga mengalami yang namanya wanita istri hamil. Nggih. Hamil meteng. Niki nggih. Supados betul-betul jenengan niku diberi istimewaan, nggih. Memang diterangkan dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi 'amayn an ishkur li wa liwalidayk ilayyal masir. Dan kami perintahkan kepada manusia agar berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Ibunya telah mengandungnya dalam keadaan lemah yang bertambah-tambah, wahnan ala wahnin, dan menyapihnya dalam usia 2 tahun. Bersyukurlah kepadaku dan kepada kedua orang tuamu. Hanya kepadaku kembalimu. Surah Luqman ayat 14. Niki nggih. Menuso diperintahke kon bekti karo wong tuwa. Nggih. Kami perintahkan kepada manusia agar berbuat baik kepada kedua orang tuanya, ibunya yang mengandungnya, lan jenengan yang mengandung ibu-ibu, nggih. Mengandungnya yang payah semakin payah. Nggih, mengandung usia 2 bulan kalau 9 bulan berat pundi, ibu-ibu? Ora usah takut. Mestine kabeh sing gede, nggih. Maksudnya ayat ini betul, wahnan ala wahnin, tambah gede tambah angel. Nggih, turu karo mengkurang ora iso. Akhirnya miring kanan, miring kiri, nggih. Lah niku natang-natang tapi mboten. Lah niku lah maksudnya wahnan ala wahnin. Lah, tapi Allah Ta'ala meskipun jenengan berat seperti itu memberikan keutamaan. Apa keutamaan orang hamil? Enten sing hamil mboten iki, Ibu? Wis ora sing hamil. Lah, sing hamil milune NA nggih. Niki Aisyah ya, berarti ya sing surat hamil kok nggih. Tapi cocok-cocok ono sing hamil. Oh, ya itu wis ora dipuji. Karena hamil nggih. Napa fadilah atau keutamaan orang hamil? Malaikat beristighfar untuk orang hamil. Jadi didumake malaikat meneteng. Tapi hamil dari pernikahan resmi, ya, bukan pernikahan hasil zina, ya. Malaikat memberi istighfar untuk orang yang hamil. Kemudian apa? Allah memberikan 1.000 kebaikan dan ya, mengangkat 1.000 kebaikan dan apa? Menghilangkan 1.000 kejahatan. Jadi Allah Ta'ala memberi kemuliaan kepada wanita-wanita yang hamil. Jadi kalau perjuangan kan ibu-ibu nggih, wahnan ala wahnin, nggih, payah tambah payah. Saya nomor kali, sholat orang hamil lebih utama daripada sholatnya orang biasa. Serta apa namanya, lebih dari 280 kali sholat orang biasa. Jadi wong meteng sing sholat, nggih, niku ganjarane luwih gede daripada wong sing ora meteng sholat, ibu-ibu. Kelingan boten jenengan si jaman meteng? Sholat angel apa boten? Apa angel? Tapi ganjarannya gede, Bu. Nikilah Islam memberikan kehormatan kepada wanita. Nggih. Nah, wong hamil itu kan ora M, Bu, nggih. Sehingga sholat terus. Jadi wong hamil kok asal M. Jadi sholat terus, dan itu tapi Allah memberikan keutamaan, nggih. Nek kaya wong sholat jamaah 27 derajat, nek dhewean sak derajat, lha iki nek wong biasa sak derajat, iki wong sing meteng 80 derajat. Nggih. Ganjaran luwih gedhe lah wong. Payah bertambah payah tetap masih mengingat Allah, nggih. Anaknya dijak sujud, anaknya dijak sholat, niki luar biasa. Kemudian memperoleh pahala. Jadi poso apa jenenge? Wong meteng niku kan ora iso mandek. Bisa 9 bulan terus 9 bulan terus. Ora kan, "Ah, leren ah, kita deleng lemari dhisik." Tidak bisa. Sehingga apa? Memperoleh pahala. Nek ning awan niku pahalane wong poso, bengine kaya pahalane wong salat bengi. Niku ibu-ibu. Jadi wong meteng itu ganjarane gede. Niki lah seorang wanita nggih dimuliakan oleh Allah seperti itu, sehingga jenengan kon sabar dalam menghadapi wong misalnya hamil nggih, menghadapi wau melayani wong lanang nggih, ngladeni apa gawe wedang apa napa-napa nggih, niku kon sabar. Nah, jenengan dikon bojo ku aja sampai nolak nggih. Makanya kan kula nate cerita kaya ning TikTok kae kan nggih. "Bune, setrika klambi." "Ya bae, kono karo pembantu bae." Pembantu kan ngriko. "Bune, gawe wedang." "Ya dhisik kono karo pembantu bae." "Bune, pangan." "Ya kono karo pembantu bae." "Bune, ayo turu." "Ya kono karo pembantu bae." Kalau pembantu kabeh turu apa malah lewat gitu pembantu kabeh. Ojo nolak, ibu-ibu. Nek jenengan ternyata memang kondisi ini niku tertentu, kadang beda-beda tiap keluarga gitu. Wah, payah. Wis nyambut gawe nggih, melu ngrewangi bojone melulu duit payah. Bengi-bengi cari kudune kon koyo iki nggih, tetep sabar. Wis awan nyambut gawe mangkat subuh bali maghrib, bar isak lanange njaluk. Priye, Bu? Aja nolak. "Ya wis ki, Pak, monggo Pak sing sabar, kok mlebu, Pak." Ya wis kono buka dhewe tutup dhewe kan. Tetep kumpul, aja sampai jenengan malah ngomel-ngomel. "Apa sampe kira artis baik, nyong ngrewangi sampean. Isuk tekan sore di mana?" Malah kan malah ora dadi ridone wong lanang. Lah niku makanya kalau lempo ya prila ya ki monggo Pak ngapurane, buka dhewe tutup dhewe nggih. Lah niku aja sampai kemudian membuat sakit dadi suami, wong jenengan ditugasi luru ridane wong lanang nggih. Niku wau. Terus sama malih utamanya orang hamil akan mati syahid jika meninggal dunia dalam kondisi hamil, apalagi melahirkan biasanya nggih, matinya mati syahid ya. Itulah keutamaan wanita dimuliakan dalam Islam. Apalagi tadi wanita hamil, dengan menghadapi ya hamil kon sing sabar. Nggih. Wetenge gedhe nggih. Lah niku dituru angel, mak yo angel, mekaten kon sabar, pahalane gedhe ternyata, Bu. Nek awan diganjar kaya wong poso, pahalane wong poso, nek bengi kaya pahalane wong sing salat tahajud. Yo isine pahala tok, nggih. Dan iku. Dan yang kelima, orang yang hamil itu pahalanya seperti pahala berjihad. Ya. Ketika dia melahirkan. Ya iku makanya dong mati syahid, ibu-ibu. Ya. Jadi niku kondisi ya, hamil mekaten. Kemudian kondisi menyusui. Nah, nggih. Jenengan si menyusui supados betul-betul niku merupakan nggih kewajiban jenengan sebagai seorang ibu, sehingga panjenengan supados dalam memberi ASI nggih kepada anak sing tulus. Cuma kadang-kadang saniki niku nyusoni niku kadang-kadang sedelo tok. Kok terus iki sing nyusoni sapi, Bu. Nah, ini padahal pahalanya juga gede, Ibu. Nggih. Jadi keutamaan seorang ibu yang menyusui nggih niku luar biasa, ibu-ibu. Dan dengan yang sabar, misalnya yo nuturi karo anak jenengan sing nyusoni, Bu. Nuturi, "Nduk, ibu sing ngaji kuwi jare Pak Ustad, wong sing jenenge nyusoni kuwi ganjarane gede. Pahala tiap tetes ASI nggih, itu nanti di akhirat menjadi cahaya." Jadi dihitung tiap tetes ASI, ibu-ibu. Nggih, nyedot terus akeh semakin akeh berarti pahalanya semakin gede. Nggih. Kemudian nggih, niki dalam suatu riwayat diterangkan nggih, tak ada seorang pun perempuan yang hamil. dari suaminya kecuali ia berada dalam naungan Allah Subhanahu wa taala, sampai ia merasakan sakit karena melahirkan. Dan setiap rasa sakit yang ia rasakan, pahalanya ya seperti memerdekakan seorang budak yang mukmin. Jika ia telah melahirkan anaknya dan menyusuinya, maka tak ada setetes pun air susu yang diisap oleh anaknya kecuali ia akan menjadi cahaya yang memancar di hadapannya kelak pada hari kiamat, yang menakjubkan setiap orang yang melihatnya ya, dari umat terdahulu hingga yang belakangan. Jadi mombyor besok ning akhirat ini gue. Selain itu ia dicatat sebagai seorang yang berpuasa, dan sekiranya puasa itu tanpa berbuka, niscaya pahalanya dicatat seperti pahala puasa yang dan qiyamul lail sepanjang masa. Ini. Jadi keutamaannya luar biasa. Menyusui apa mana dihindarkan dari siksa api neraka. Ibu-ibu, jadi bener-bener disusoni dhewe, aja susoke sapi ini. Ganjarannya gede. Salah satu hal yang bisa menghindarkan kita dari ya, api neraka adalah tadi menyusui anak. Ya, itu. Dalam riwayatnya diterangkan bahwa kemudian malaikat itu mengajakku, ini Nabi yang mau bercerita ketika Isra Mi'raj. Kemudian malaikat itu mengajakku melanjutkan perjalanan. Tiba-tiba aku melihat ya beberapa wanita yang payudaranya dicabik-cabik oleh ular yang ganas. Aku bertanya kepada Jibril, kenapa mereka itu? Malaikat kemudian menjawab, mereka adalah para wanita yang tidak mau menyusui anak-anaknya tanpa alasan syar'i. Jadi orang alasan apa-apa kok anak didelok-delok ora disusoni, seksone mau payudarae nggih niku dicabik-cabik nggih. Ya niku nggih. Sehingga niku ben semangati ibu-ibu tuh nyusoni sing sabar dalam menyusoni nggih. Tapi kadang-kadang zaman modern kok iki jane kan ben penampilannya tetep nopo menarik. Lahiran mau ora gelem meden, jare dia apa, Bu? Operasi sesar ora gelem meden jare nggih. Dalane wis utuh nggih. Kemudian ora gelem nyusoni mbok amblambreh jare nggih. Mangke yang susoke sapi nek temenan sengaja kaya ngono tujuane niku kok nggih ancamane mekaten ibu-ibu, sehingga bersabarlah kalau jenengan menyusoni anak wis suker nggih. Kemudian dimuliakan oleh Allah dan mendapatkan kebaikan ya dari anak tersebut. Nah ibu, jadi kaitannya dengan menyusui niku keutamaan atau fadilahnya, sehingga panjenengan nggih kemudian mendidik anak ini setelah melahirkan, menyusui, dididik anake, monggo dituturi kang sae-sae, diarahkan, dipondoki nggih. Mekaten ibu-ibu nggih, jadi monggo hadapi kehidupan menika jenengan jadi seorang ibu yang sabar, seorang istri yang sabar dalam melayani tugas-tugas nggih, melayani anak-anak, melayani suami jenengan. Nanti nggih kunci miftahul jannah jenengan niku diantarane kunci surga niku nggih, nggih menika bekti karo wong lanang. Nek wong lanang sampai suamine jenengan niku ridho nggih meninggali jenengan niku betul-betul jenengan nanti akan masuk surga. Mekaten ibu-ibu ingkang saged kula aturaken. Monggo kita tutup kanthi sareng-sareng maos doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nasrun minallahi wa fathun qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.